lumayan mangan siang gratis. Apa ya, Kang? Kanda kanda kita enam. Ini di, ini mau aku kurungu jadi bos ini ulang tahun saya ini. Macam setil ngono iki yo wis mangan porong kowe ngono iki. Makane aku boleh sing jirene bose ulang tahun, mangan wae mangan dino iki. Eh, iki dino apa, Dik? Halo yo sekolah jajal sik mangan sik kono. Ana ya? Ya. Mangan ya. Dulur. Assalamualaikum dulur-dulur. Assalamualaikum. Pak Yai, pripun kabare Pak Yai? Alhamdulillah sehat. Pak Yai mana wae tenang sehat selalu dulur-dulur. Tak buti, tak buti kita tukang masak ni. Yo musik, yo masak ni jenah nanti tak buti. Wah pas ni, pas banyak lesu atau ataupun siapa jenis ni? Sandi. Sandi. Saya mau ganteng mas. Di bintang film iki Kang. Iya ganteng tenan nih. Paling nono manung juga yang ini iki Kang. Iya ganteng nih. Iya nono mampu itu juga yang ini iki. Iya ganteng anakku Jan. Aji. Iki sudah ini ulang tahun nih cinta nih iki. Aku mampu kok uwe nang masakan. Bose ulang tahun iki Kang. Bose ulang tahun ya. Ya bose ulang tahun iki. Bose ulang tahun. Pak Joko. Pak Joko. Iki sudah ulang tahun ya. Ulang tahun. Pak Joko. Makan yang paling enak. Di sing tak jeger sing mangan sing lah aku wis ngerti kowe kira ini butuh mangan. Iya. Ya kan mangan sih. Ono ya. Dajal. Eh tak kira sing iki. Iki sing masak Pak Budi iki. Iki sego goreng. Iki capce. Eh? Iki capce. Kowe jenenge capce. Oh jenenge koyo jeneng-jeneng kono-kono ngono. Oh iya internasional. Iki sing wanti tom yam gung. Tom yam gung. Ngerti urung? Urung e. Mare lesu ketemu ngene iki. Yo, jajare. Kuwi yo bidan sing iki. Yo, kulo iki. Kulo kulo wis ono tau. Iki masakan kota Thailand iki. Ngene, kota Thailand iki. Yo. Jajare iki. Weh, enak urange. Jelas. Enak udange iki. Weh. Kali-kali masakan luar negeri ngono lho, Kang. Ben sawahe putih kok. Masak sego sambel ae. Ya. Lagi gila toh? Lah iya. Lah ngene iki lho, Dik. Ngene iki terus sak porsi piro, Dik? Kene kok ngono piro, Dik? Wis ra kuat kowe jelas. Kandhan iki kok. Kene ora ulang tahun iki ya ora mungkin mangan kowe. Iki mana mesti sendok apa mbek petang iki? Ya enggak aku sendok toh cukup kemprok kemprok toh, Kang. Nah. Yo. Iya rasanya kan? Waduh, aku tak umur-umur jenenge mangan di Bojonegoro Goro jenenge Tom Yang, yo lagi iki lur enak orangnya lur ini tako, menjelah tako kaya, cempe kaya pak, cek tau tak nih mati cek tau? Wah enak ya wah lah, top Marco top Pak Bud yang jenenge Tom Yang jenenge apa tau? Tom Yang sup Thailand sup Thailand sup Thailand ya gini ya cumi, cumi, udang, eh, cumi ada, udangnya ada, ikut toh yo, ayam, ayam ada, ada, oke, okay. Sosis, mono, Pak Bud, lain apa seneng ini gitu Pak Bud, yang jenengan itu biasanya mau aku dihajatan atau acara apa no berapa hari sebelumnya? Udah, nanti konfirmasi di Orsi. Oh ngono. Yo. Weh, mau beli bojo ulang tahun nih mau. Yo bojo ulang tahun. Om, iki ngono. Besok itu nek wis buka itu ya di Orchid restoran kene. Iki enak ngene iki. Iya, khusus satu-satunya masakan Tom Yam. Tom Yam sing chef internasional iki yang ngene kene. Hargane hargane aja kuatir. Wis murah pokoknya. Iya, akhirnya murah ya. Oh, tapi gak tak kandani saiki kowe. Ngene iki lho gak dikandani. Oke, dulur. Nek ape mangan Tom Yang ya cuma ada di Orchid Hotel ya. Di Buyut Dalem. Ya. Ya wis. Kapan jare rene diundang karo Pak D, korene. Kamu D. Ya. Ya wis, ngono sih. Kowe ngene. Tom Yam ngeling-eling ya. Panggone ngene Dewi Sartika. Orchid Sartika. Hotel Orchid Bojonegoro. Kabur. Kabul TV ki lur ya. Kabul kajote lur. Ah, ya.